Nggih, Pak. Bagong. Halo Pak Guru. Ora mlebu pirang dina? 3 sasi, Pak. Saiki aku tak takon karo kowe, apa memper? Memper, Pak. Ora mlebu kok 3 sasi kok memper iki kepiye? Kowe saiki ngopo kok ora mlebu 3 sasi? Tak takon ngau. Duwe gawe mbahmu. Mboten, Pak. Ana perlu. Mboten, Pak. Nganu ora mlebu kok ngungkuli prei. Nggih, Pak, kula seneng ya, Pak. Lho. Sebab apa ora mlebu? Anu, Pak, seragam kula teles. Haming seragame terus kok ora mlebu 3 sasi. Musim penghujan, Pak. Enggak ada panas babar blas. Mula kula terus kan nganggo napa? Kancane nganggo seragam, kula ora nganggo seragam niku malu. Ketinggalan pelajaran. Sinau? Sinau, Pak, murid teladan. Aksara Latin ana pira? Kula ngapalke aksara gedrek ya, Pak. Iso ora? Aksara Latin ana pira? 6 Pak. Apa wae? A B C D E F G A Z. Komeng au set Iki apa? Sesuk sinau. Sesuk ta, Pak? Mengke mboten to? Ya mboten sinau. Nggih, Pak. Ya, aksara Jawa ana pira? 20, Pak. Apa wae? Unine piye? Wingi ketemu kula meneng mawon. Aksara Jawa unine piye? Wingi si aksara ketemu kula meneng mawon. Tonyo kowe. Lho. Iki murid kurang ajar kaya ngene karo guru kok wani nonyo ora. Kaya gareng ki mau. 20, Pak. Apa wae? Ana caraka. Terus Apa ya? Ana apa ya? data sawala. Hah? Data sawala. Hah? Data sawala. Data sawala, Pak. Bar data sawala pada jayanya. Rada seru. Pada jayanya budek ngono. Pada jayanya budek, Pak. Budeke iki rasa. Aku budeke rasa, Pak. Budeke rasa. Cah kok goblok iki kaya ngono kok ya ketampa lho. Nyogok, Pak. Oh. Bar pada jayanya. Yo, terakhir iki mengkari iki lho. Mawatang. Oh, malah guyu ki ngapae? Kurang seru ya. Mawatang. Hah? Mawatang. Hah? Mawatang. Mata tengah, Pak. Moto tongo dengkulmu mlocot ya ora. Apa?